mental wong mukmin iki ngoten niku lho. Gusti kadang nyumbang paling akeh. Jeneng wong gak ngerti ya pancen milok-milok niku Gus. Ya jawabnya ya memang begini. Itu aja kok. Halo. Niki mental munafik napa mental wong iman iki? Mental wong iman full apa jare Gusti Allah. Diperintah tandang, ora perlu dipamer-pamerne, ora golek lem-leman. Terus tiang niku lek seneng dilem, sepisan keliru, wong duwe cacat kok dilem, wong punya kekurangan kok dilem, wong duwe kotoran kok dilem, salah. Nomor loro, lek tiang niku seneng dilem, malah seneng pamer amal, perdune benti elem malih ria. Terus dalam hal kinerja mboten baik, tiang sing seneng dilem ngoten niku mboten patek kerja, tapi senengane nyedap-nyedap ning atasan, setor muka, gila. Tapi ora patek tanggang gawe, ya rugi perusahaan. Bayari ngomong setor muka. Ngatok. Lah mental gitu niki kalau akhirnya ada perusahaan, ada badan, institusi, karyawannya, personelnya wong-wong niki mungkin ketorone di muka baik-baik, tapi ketika harus real bersaing dengan perusahaan lain, dengan manajemen lain, dia kalah. Acuh. Dan betul saya mental itu betul. Terus negara ini jadi merdeka bukan oleh orang yang gampang-gampang boleh lem-leman setor muka. Negara merdeka ya oleh nyonya saya oleh semacam tak solihi ya, yang apa ngebom Jenderal Malabi menjadi boleh lem-leman. Negara jadi merdeka ya atas perjuangan Cak Sarowi. Wan sering sing wani menek gendera nyuwek warna biru niku sehingga tinggal merah putih. Oleh wong ngono-ngono kuwi lho, ora kok titik-titik pomar, pamer, mejang. Program agama, program organisasi masjid tadi itu oleh orang yang nyata-nyata kerja bakti ngecor satu galan. Bukan oleh orang sing ini berarti mereka mau kapan jadi ini marah ngecor ngetirkan mayat ngumpul mayat lancar itu bukan oleh orang-orang yang ngetirkan. Profesor, doktor, ustaz saya ngetirkan ngukur mayat ya orang-orang ngukur kecipratan mah ini itu terlaksana dengan lancar oleh wong sing ora gelek lem-leman, gelek kotor langsung tandang. Ngene mengke. Dunia jadi maslahat bukan oleh orang munafik yang sok hanya mencari. Kayak kita sing ketuaan satu galane. Nek pentingnya penampilan rasito pengajian, rasito bobo bandangannya cek suwe ini padahal kelamin biasa kaosan budal ya wis kena akan penampilan ini karena ente biasa karo nyuweni biasa ngomong sing seneng dilem-lem Mono yang mono nanging yo, biasa mah, sangat yo. Akhir balin nas, ma tuhibbu li nafsik. Akhir bas seneng wasiro, linasi kanggo wong liyo, ma ing barang-barang
Tuki bukan seliramu yo ugo seneng linafsika kanggo awakmu dhewe. Zaman sukses seneng tau? Kayak ngono ketika sukses itu milik orang lain, sama yo kudu seneng. Sama anakmu juara seneng tau? Seneng. Kayak ngono, lek sing juara iku anake tanggamu, wong yo padha islame, sama yo kudu melok seneng. Kita yang sukses kita bersyukur, orang lain sukses kita memberi tahniah. Lama yuk anaknya juara, muka-muka barokah, kalau dungakno anakku yang muka-muka pinter kaya anakmu. Jadi nggak ada dengki, nggak ada iri. Kita sih repot. Dodolan toko, iku lek sing laris sing ngene padha islami. Ngono ya di pandemi lemah ukuran sing mati selasa kliwon. Iku lapo melampiaskan kedengkian, mari ngono baur kemusyrikan. Padahal ketika yang laris ini toko order Filipino, ngono dhek gak ora. Kan repot ngene. Iku sakjane sampeyan iki bolone wong Islam apa bolone wong Kristen? Tak arani bolone wong Kristen nyatani yo Islam. Tak arani bolone wong Islam, tapi sing mok dengki iku sing padha Islam. Ketika yang sukses non muslim sama yo ora dengki. Lah repot ngene. Iki sampeyan iki bolone seperti ini. Makanya Nabi mengatakan orang yang tidak bisa senang sukses yang diraih orang lain, seperti dia juga senang ketika dia yang meraih sukses itu indikator kalau orang itu imannya nggak pakai sempurna. Di mana bukti imannya nggak pakai sempurna itu? Seharusnya orang ini iman temenan dengan sesama mukmin itu sehati. Namanya sehati, kono bahagia, kene yo melok bahagia. Lele Indonesia ngakuni mukmin tapi ternyata nggak sehati. Kono sukses, kene muring. Kono loro oleh musibah, kene malah seneng. Nah, ketidaksehatianmu dengan sesama mukmin itu mengindikasikan nek sampean imane gak sempurna. Cintai apa? Untuk orang lain apa-apa yang kamu juga mencintainya jika itu menjadi milik. Nanti ustaz penginane orang ustaz rapi wong nom. Ya ora usah ngrasani. Ya ora usah ngene-ngene. Taman dhewe lek rapi oleh wong nom kan ya seneng to. Ya seneng to? Nek ngono lek ana wong liya berhasil menggait wong nom ya sampeyan ya kudu melok. Seneng padha Islam ya. Ihfad widda abi la taqta'uhu fayudfi Allahu nurak. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jogon orang yang dicintai dikasih bapakmu. Jangan kau putus hubungan dengan orang yang pernah dicintai bapakmu. Kayak aku mau putus, Allah akan memadamkan nur. Allah yang selama ini maringi hidayah, maringi ilham, maringi ilmu laduni, maringi isyarat-isyarat langit itu dicabut, dipadamkan gara-gara sampean tidak menjaga orang yang mana orang itu pernah dicintai oleh bapak. Ini ngeten bororamu nasib ibu tiri. Anak niki kadang boten fair.
ibuke sing asli sedo, malih bapake ndudo urip turu masak dhewean. Sementara anak-anak ini kon piket ya gremeng ae. Piket rong dinoan ngupeni bapak, ngumbah-ngumbah nih, masak nih, nyetelikak nih, korak-korak, tunggalan nih, bengi ngeteren jeding, nuntun jeding. Walasan nih laku yo repot, kabeh padha duwe repot. Kabeh duwe keluarga, duwe anak bojo. Nah, kon ngopeni bapake ora sanggup. Oleh repot dhewe. Akhirnya bapak piye lek bapak rapine ben ono sing ngeramut bapak. Ya wis. Oh. Nah, ibu tiri ini berjasa melakukan sekian banyak hal yang anak-anak ini ora iso nglakoni. Nggih masakaken, nggih ora-ora, nggih umbah-umbah sampai tunggalane. Nggih nyuwun sewu ketika bapak masih butuh kehangatan, ibu tiri ya bisa memberi kehangatan itu. Yang anak-anak kalau belum iso masak nih, iso ora-ora gitu. Tapi anak-anak nggak iso berbuat seperti yang dilakukan ibu tiri. Jarak 60 tahun setelah itu bapak sedo. Nah, ibu tiri pancen dudu ibumu, tapi dia pernah dicintai oleh bapakmu dan sekian tahun berjasa ngerambut bapakmu yang semen sendiri gak iso. Kadang nasib ibu tiri itu tidak turun tegi. Ngapunten Bu, ngapunten nggih, iki anak sampun musyawarah. Omah niki biyen sing bangun bapak kali 50. Anak-anak matur suwun panjenengan sampun derek-derek ngerambut bapak. Nah, keranten bapak sampun sedo, sampun cekap, kasun ibu medar, iki sanes omahe ibu. Niki omahe bapak kali ibu kula asli. Kurang ajar orang iki. Kurang ajar orang. Nggih. Anak materi. Ngoten niku. Nah, krono kadang nasib ibu tiri ngono kuwi. Jauh hari sebelumnya Nabi wis pesen-pesen awas, jangan kau putus hubungan dengan orang yang pernah dicintai oleh bapakmu. Sekian tahun berjasa ngeramut bapakmu. Nah, ngoten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula pas manten teng tambak beras, nilalah keluarga manten itu sik enten hubungan derek kali keluarga sarang. Nah, sing kula patut acungi jempol niku keluarga sarang iki rawuhan mriku lengkap. Punyai napa punyai garwane almarhum, garwane Mbak Yemai Maimun Ramu dibarengi kali Gus Gofur, terus Gus Naji Ugi Ramu yang meskipun kadang dalam bersikap sedikit beda dengan Kiai NU tetap Ramu, yang kuyung bareng-bareng saya koproyo mangibadoh manten dan tambak beras niku. Padahal niku nggih dudu ibuke dhewe. Ibu tiri Mbak Maimun nggih sampun sedo. Jenenge anak-anak ngerti agama ya tetep dihormati, diopeni, dimulyakaken. Sing derek barengi rawuh niku sing dadi wakil gubernur niku Gus Yasin. Lah ngoten seharusnya anak napa ngurmati Joko doer Joko manai ibu tiri. Tapi kadang orang sing kurang ajar kan. Maka Nabi dawuh ifat bid dabi la taqtahu fayudfi Allahu nuraka. Teman aja mau putus. Lah ibu mau putus senajan cucu ibu kandungmu iku sik malati. Apa malati?
kualat. Jadi sebabnya kualat. Tekone blai ngono lho. Iso-iso sampean ku sing kecelakaan, sing kena musibah. Cucu ibuku tapi sik mandi dongane karena mazlumah, termasuk yang didolimi 20 tahun ngerawat bapak ora mau bayar. Halo. Kayak mau bareng bapak mati langsung suwun yo. Monggo medal omah iki badhe dipun sadi. Kok cek montoro. Teng Blitar wonten Kyai Ali rumiyin guru kula niku sing saleh ngeten mboten namung anak-anak sak santri-santri. Jadi begitu Mbah Yai sedo keranten Ibu Tiri ning Tasik Neng nggih Tasik Putih Maiman. Niku begitu ida habis sak putrane sak santrine nawari dos pundi menawi Maiman. Sanggup dipatusaken cucu dirami-rami dibiayai. Nah terus Ibu Tiri niku juga hidup bahagia. Ngoten niku ora matur suwune sampai aja mung suwune. Sebentar. Yang medal mencekap suwune. Kulo gadah tangga rumiyin pas kulo Tasik ngontrak setahun membeli tanah di lokasi pondok ini sambil bangun terus ngontrak nunggu sampai bangunan selesai. Sing kula kontrak niku ternyata suami istri memang tapi status ibu tiri. Nah niku kadang iki nemoni kula napa ibu ingin kalian nangis brebes. Yai, mana apa sih sama niku nangis? Jenengan ada sumber dari kula namung ibu tiri mau. Mungkin bapak sewaktu-waktu sepuh sedolah kula niki terus pundi mangke ten pundi ngoten kadang yang dikhawatirkan apa posisi ini ibu tiri. Ini ibu ini pun betul usah khawatir pun manggil pondok. Aman mau manggil pondok. Tetap khawatir. Bismillahirrahmanirrahim. Ahabbul kalam ilallahi arba' wawasan ingkang paling diremeni menggahipun Allah Ta'ala menika wonten sekawan kalimah. Napa niku? Subhanallah sampun wau walhamdulillah. Nah, tiang niku kalau sudah menyatakan hanya Allah yang maha suci, maha sempurna, kemudian otomatis dengan menyatakan hanya Allah yang maha suci, nggak ada cacat sedikit pun, hanya Allah yang maha sempurna, nggak ada kekurangan apapun, tentu giliran berikutnya mengucapkan berarti hanya Allah yang terpuji. Walhamdulillah. Lalu setelah sadar hanya Allah yang terpuji, hanya Allah yang sempurna, maka kalau menyembah ya sembah yang maha sempurna, jangan yang lain-lain. Dan itu Gusti Allah. Diikuti dengan ikrar, saya selama hidup ini demi Allah hanya akan menyembah Allah, tidak yang lain-lain. Napa nih? La ilaha illallah. Ora ono sesembahan sing bener kejaba mung nyembah Gusti Allah. Kenapa? Lek ra mau sempurna enggak layak disembah. Lek duwe cacat enggak layak disembah. Kalau masih punya kekurangan, punya aib enggak layak disembah. Nah, karena yang maha suci hanya Allah, yang maha terpuji hanya Allah, berarti yang berhak disembah hanya Allah. Dilanjut dengan kalimat wala ilaha illallah. Lajeng ditutup kalimat napa? Wallahu akbar. Ngeten menggunakan wong
nyembah niku masih sama nyembah dengan bacaan yang amat sangat fasik, dengan serban baru, dengan jubah baru, dengan gamis baru, tidak perlu lengowangi sak liter di sokne kabeh, penampilannya top tenan. Sampeyan belum benar-benar menyembah sebelum sampeyan benar-benar tawadhu kepada hakikatul ibadah. Hakikat ibadah itu kan satu akar kata dengan abdul. Abdul itu kawula. Berarti ibadah itu ngawula. Nah ngoten. Mau jenenge kawula nggih kudu adab asor sembarang. Trimo manggen nisor niku tawa. Orang bisa adab asor sak pol-pole. Ora rumangsa pinter senajan pinter, ora rumangsa ganteng gembanteng senajan yo ganteng, ora rumangsa semuge senajan yo sugih. Itu semua bisa para rawuh asal piyambake wallahu akbar. Hanya Allah yang maha besar. Sehebat apapun kita manusia, sing sugih iso dadi kere, sing bupati iso mlebu bumi, sing sehat iso mate, iso jadi bakar, sing kiai iso suul khotimah, sing wali iso ditolak tobaté, Gusti Allah Maha Kuwasa. Lalu yang maha hebat, maha besar hanya Allah. Dan kita lek ngraos rumaos salat madhep di hadapan Allah yang maha besar. Dewe injek ping gak apa-apa. Nek wis iso koyo ngono para rawuh itu loh sebetulnya kita. La haula wala quwata illa billah. Kalau mboten gak ada napa-napa Gusti obat gak iso lan napa-napa gak iso. Kecuali panjenengan ingkang nulungi, panjenengan ingkang ngubahaken. La haula wala quwata illa billah. Salat niki lamun kula iso maca dengan bener, angsal ilmu tajwid, oleh ilmu fikih, iso sholat, niki sedaya takdir panjenengan. Nek kula boten jenengan takdiraken, boten kira kula iso maca. Moro-moro sampean gawe bisu kan saged Gusti. Moro-moro sampean gawe pipun tabrakan terus niki nyonyor. Gagal otak ilang kabeh wajan kan nggih saged mawon. Perkara saiki iso ngene-ngene iku full menurut saya fadol saking Gusti Allah. Nah, isone alhamdulillah, suwun Gusti. Menawi sampun saged sedaya niku Allah. Ilmu teka Allah, fasih teka Allah, awasihat teka Allah, hidayah teka Allah, iman teka Allah, oleh lingkungan yang aman, akhirnya sholat juga aman, kabeh teka Gusti Allah. Setelah melakoni sholat karena semua Allah, maka setelah iso melakoni sholat yang dia puji Allah, matur suwun Gusti alhamdulillah. Gak pernah memuji dirinya. Apik tapi ra rumangsa apik sebab sejatine apik niku nek Gusti Allah. Lek iso ngono kuwi lho jenenge hakikat. Hakikate mboten tarkul amal. Hakikat itu tarku ru'yatil amal. Tarku ru'yatil amali li nafsi. Jadi syariat kudu dilakoni, salat nggih, zakat nggih, sedekah nggih, manasik nggih, ta'awanu 'alal birri nggih, dilakoni kabeh perintah syariat. Dan setelah melakoni semua, krana sampean ngerti kabeh kuwi pitulungane Allah, kekuatan dari Allah, ngilmune teka Allah, taufik teka Allah, hidayah teka Allah, ngilmune teka Allah, iso ngomong gak bisu ya teka Allah, sikil kena dilangkani gak semper itu ya teka Allah. Akhirnya sampean memandang semua kebaikan mulai wudhu sampai salam full Allah, bukan saya. Jadi sampean pandang iku kabeh keduane Gusti Allah. Nyawang Gusti Allah, gak nyawang hebat awake, kuwi jenenge hakikat. Ngoten, hakikate kabeh teko Gusti Allah.
Kadang keliru, hakikat itu dikira orang ngelakoninya ora salat hakikat. Sami kali tiang ngising ini ngising tenan, ngetok metaek tenan. Tapi ora usah nyawang taek. Kowe ngising ning kali lho kenyut. Ora usah sawan. Kowe dhewe men ora usah. Monggo dilakoni perintah pangeran, tapi lek dilakoni ora usah nyawang amali. Oleh iku kabeh kesainan teko Gusti Allah. Wal khairu kulluhu biyadayhi. Wal khairu kulluhu biyadayhi. Wasyarru laisa ilaih. Sedaya kesainan kagungane panjenengan Gusti. Dil. Nek wis iso ngono kuwi, jepiping cilik ra apa-apa, lemah ino satunggalane sing sempurna sing agung mung Gusti Allah. Sampeyan secara lisanul hal sejatinya sampeyan mengucap hanya Allah yang maha besar. Allahu Akbar. Lek lambemu bolak-balik tobar takbir. Takbir Allahu Akbar, takbir. Tapi kelakuan kabir. Berapa. Sesat. Apa mana? Munafik. Islamnya rumangsa Islam dhewe, swarga-swargane dhewe. Lesane ngucap hanya Allah yang Maha Besar, tapi nyatanya dia merasa paling hebat. Kan munafik. Bihaitsu yukhalifu qaulahu fi'la. Kenapa munafik? Cangkeme karo kelakuane ra padha. Kok cangkeme kasar. Dawuhe lho karo. Dawuhe karo kelakuane ora padha. Dadi ini munafik. Niki 4 kalimat iki urut berorang. Sae. Kalimah sing paling diremeni Gusti Allah. Apa itu? Subhanallah terus alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah ibadah pangeran iso ibadah tenan asal sama nunung sorane apa-apane sing mau besar mau hebat namun Gusti. Makanya wong Arab sholat dibuka dengan kalimat Allah. Hanya Allah yang maha besar, kula mboten enten apa-apa. Hanya Allah yang maha besar. Saya nggak akan mengagungkan gunung kami. Saya nggak akan mengagungkan Nyiroro Kidul. Bersih baroah dari kemusyrikan. Hanya Allah yang maha besar. Lek wis iso hanya Allah yang maha besar. Sama nggak musyrik kepada yang lain, sama juga nggak sombong, nggak merasa besar. Disitulah sebetulnya kunci bisa diterima oleh musowan nagone Gusti Allah. Mari kita sowan mengucap wajatu, kita sowan madhep panjenengan Gusti. Ya turun Allahu Akbar kai iso wajatu aja dia. Terus ngeten, kula sampeyan kabeh sakniki di gedung NU Salsabila. Satu di antara kita ini lek niki tiyang 50 berarti gedene kula iki 1/50 kumpulan. Nek kumpul di antara 10.000 orang, gede awakmu 1/10.000 wong. Cuwilik sebetulnya menurut itu. Mari ono 10.000 orang yang kumpul teng kantor NU. Niki lek di sawang gawe zoom di aduaken. Di ketarapne sak kota Surabaya. Titik kumpulnya 10.000 orang nih dibanding ombone Surabaya ya mek kurang satu sak kubu. Mari menurut zoom di aduaken ketara seluruh pulau Jawa. Ketara seluruh Pulau Jawa kalau numpak pesawat ngene iki.